Pun tepangaken nami kula Kevin Octaviano saking kelas 11 TKP Kalih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sesepuh, bilih sepuh, saha para tamu undangan ingkang hormatan. Ing dinten menika kita sami nglakoni upacara adat pitunan minangka wujud syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amargi sang bayi sampun ngancik yuswa 7 dinten kanthi rahayu. Acara menika badhe kawiwitane kanthi sambutan saking keluarga griya. Lajeng donga bebarengan ingkang dipun pimpin déning sepuh. Sabanjuré prosesi upacara pitunan kalebet siraman bayi minangka pralambang ngresiki sukma lan raga. Nyukur rambut nglambangake pangresikan. Wiwitane gerang nglaburake arta kritik minangka tuladha sedekah lan tulus ikhlas. Dilebetake kurungan pitik palambang pangayoman minjak jadah 7 amargi pengajaban kuat lan teguh. Kang pungkasane panuwun donga restu saking para sesepuh. Saderengipun upacara rampung wonten gedhuren minangka pralambang syukur lan pengajak rahayu tumrap bayi saha keluarga. Mekaten atur pengatikan kula minangka pralambang upacara pitunan menika pinaringan kelancaran lan bayi tansah pinaringan sehat rahayu saha berkah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sekian saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.